Menolak Omnibus Law, memanglah epic. Tapi pernah gak sih lo? Sate tenan we. Tak ono kowe. Kleh tak satet wetengmu we. Ba. Ba. Ini hoki iki. Ba. Napa kowe, Ba? Ba. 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 Bah. Lah kok turu lah kok. Eh, ayo, Bah. Ono apa kowe rene? Aku ditugas ge nggae sampean, Bah. Tugas opo? Ngantet arek, Bah. Ono apa arek? Oh, iki, Bah. Iki, Mbah. Nani? Iso kan, Mbah? Iki fotone, Mbah, mujudu iki le. Iki, Mbah. Oh. Oh, ana WA. Ya. Bisa kan, diatur. Oke, oke lah. Oke. Kamu duduk situ ya. Rekone cocok iki ora. Rekone cocok apa ora iki? Soale luarang iki lek ngene. Karep wis pokok enek areke, Mbah. Yo ngono ya. Iya. Tak terusne. Ya. Om, mau ngapain, Om? Ser. Aku ini biatek, Mbah, Mbah. Apa demi... Bah, ini sesuatu mati aku, Mbah, Mbah. Mati dewe aku. Bah, dia ngerik duyuk utami uyah barang ya. Orang usah. Iki duduk ritual lelak aku. Lah dua, Mbah, bisa nyampe ke orang ya, Mbah? Iso, tenang ae. Kok lelak sampai keringetan. Apa nae ya? Oh, iki rokok iki ora iki. Mek sitok, Mbah. Iki rokok paling larang. Cek, iki jimat pisan nih. Wah ya aku pikan, Mbah. Buatek nih, Mbah. Waduh karo leke. Aku ini kesel malah anu aku itu iya iya aku itu tok
Geng, aku, aduh, geng, geng, tolong, geng, aku mati, geng. Eh, mau ketemu, nanti aku pulang. Aduh, kok di mana? Loh, Meru, kok susu nih? Tuh, kempes, Sam, kempes. Aduh, jadi kena apa tuh? Aboh. Jelek lo ruang ngono enak weh. Jangk. Armponi ya. Sama. Alhamdulillah. Panter jenengku selamat, aku selamat. Sejok. Aduh. Mana rasanya gini? Loro goblok kayak warian ya. Warian asli. Mempung gini gini. Kok iso jenengku? Kok sise? Kayak loro. Untung sise. Tambah loro ya apa mas. Enak. Aduh. Lego aku. Ngomel-ngomel. Iki paling ngene sing golek koro-koro iki. Dicopor iki. Wes. Wes, iki kawon encepno ning diae. Ning cedheke apa? Gak apa-apa. Mas ya ning omahe gak apa-apa, Mbak. Omahmu gak apa. Wes. Baik. Baik aku ya. Yo. Ganggu wong ritual. Aku ritual 10 tahun gagal gara-gara kowe. Yo, Mbah, aku tak pamit sik ya, Mbah. Yo. Menak iki, dokone rada lali. Pikun koyoke. Wis. Arek mau kowe gurung bayar mau kowe. Wis nyedot kopi. Dos. Bangkrut ngene iki. Dos. Rasi dari dukun, ada di DPR. Mat, semaput lah kok. Bentukannya kayak gedean. Nomor Bimo. Aduh, tuh. Nah. Oke, hubungnya. Bim, iki Sugeng. Selamat petang. Mbah, kena opo? Iya, anu celukan Pak Ustad, Pak Ustad. Iya, Ustad Pak Gidi. Heeh. Ya kuwi. Heeh, kok ngrene. Dangan. Selamat meteng iki. Mbah, opo mau turu-turuan muru-muru? Matamu tak metengi dasmu. Ora. Yo, jangan. Apa suwe ni? Bolehlah. Waduh. Allahumma salli ala sayyidina salaman ji. Bismillah. Lah. Ya, ji, aku njuk tolong ji. Kancaku kena santet ji. Kena santet. Iya ji. Santet endine sing kena santet? Ndoke ji. Ndoke. Iya ji. Iya. Iku kancamu duwe salah. Ini sapa ji? Ya ben dipikir kancamu dhewe iku. Ya aku mek guru song wae ngene ae. Iki diwacani selawat ping telu. Iki berlakune mek sak menit. Oh, ya wis iki telu ya. Ya penting waras kono iki. Kudu cepet-cepet. Ya, gek nang njaluk sepura sing duwe salah kuwi. Ya wis, tak oleh usih aku iki. Iki. Hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, wong.
wong sakwat. Kok sampe sik. Ono wong iki dadi ora. Sadar rek anu ora. Piye iki ke? Iki mori. Kuwi nang takon ngene status iki suwe nang meniko iki lho. Kong nang kon ngapak ni? Iku kok nggae selamat. Nggae selamat. Kayak banyu. Banyu ni. Kok ngaco selamat kuwi? Selamat. Gua pos mau lali aku ke selamat we. Kanggo ni gak menit iki. Awakmu kudu njaluk sepuro iki. Awakmu iki salah sapa iki nang? Hah? Apa nyolong pitike mbakku kae kowe? Iya paling. Wah, mbakmu iki nyantetan lho, Pak. Kowe saiki kudu njaluk sepuro kowe. Mbakmu yo. Iya. Oh iya wis, aku rono saiki wis. Wajan iki sing ngajak aku nyolong pitik iki. Oh, wis. Wis ana njaluk sepuro. Terima kasih sudah menonton video kami, jangan lupa subscribe ya, dan jangan lupa tekan tombol notifikasinya agar kalian tahu video terbaru dari kami, oke? Matur suwun dukungan panjenengan sedoyo, mantap seluruh!